Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tersanipun poro habaib, poro sadat, utaminipun saya. Poro habaib, poro sadat, utaminipun Habib Muhammad Ibn Yahya saking Jeporo nggih, Bib. Dirucing Bib nggih. Alhamdulillah. Sedaya para habaib nang kawula mulyakaken. Para kiai, para sesepuh binisepuh, Bapak kepala desa, kalau rawuh nggih, sampun panggih alhamdulillah. Sedaya ingkang rawuh, ingkang mugi-mugi barokah. Ingkang mugi-mugi barokah, sedaya mugi-mugi panjang umur, diparingi sehat awakipun, ayem atine, cukup rezekine, anak putu saya sedaya mergawene lancar, randi utang. Amin. Mugi-mugi uripe yo apik. Sedone yo apik. Sowan dhateng ngersanipun Allah kanthi husnul khatimah. Jaman Kanjeng Nabi niku sallallahu alaihi wasallam zaman gaji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iko ne banter ni, betul saya iko. Zaman gaji Nabi sallallahu alaihi wasallam begipun berlawanan nih. Wonten tiang dusun itu numpak onta, tiang badui nete onta sowan kali gaji Nabi kali numpak onta wonten medun uluk salam kali kanji Nabi ting duur ontong angger badhe marek kanji Nabi niki ontongnya mayu angger badhe marek ontongnya melayu akhirnya diguyu kali para sahabat ditertawakan kali konco-konco sahabat sebab tiang niki diontang anting kali nopo ontane ditertawakan akhirnya tinggal jengi kanjeng Nabi tiang niki tiba sanging onto leheripun patah pak. Guluni pun ini patah. Wakasah, al-wakas. Patah leher. Barang patah leher, kapundut, kecelakaan.
Kanji Nabi dawuh, he sahabat sing mentertawakan wong iki mau diuntang-anting unta malah guyu-guyu, kue sing guyu-guyu iki berlumuran darah mulutmu. Ana wong diuntang-anting unta karo guyu-guyu sampai wongi kecelakaan mati, kue mulutmu berlumuran darah. Jadi boten kene nyukurno guyu-guyu wong sing dalam bahan, dalam bahaya. Wong keadaan bahaya mbok tertawakan. Nek sampai kecelakaan pecah, jenengan mulute berlumuran darah. Sakjane iki posisi kula mboten mriki, cara kula lulus mun sinau audio iki. Nek salon madhep mriki niku posisi mic mboten sebelah mriki. Kan dengung lak nggih. Kapunten. Saestu ya. Betul gede. Terus mentertawakan tiang keadaan bahaya sampai kecelakaan, niku mulut berlumuran darah. Kulo nanti ningali tiang bocah enom patah cinta, bocah enom patah nopo cinta munggah teng tower. Munggah teng budi tower saestu wong kula ningali. Bocah enom patah cinta naik teng tower. Badhe bunuh diri. Kula ningali pas lewat. Niki mestine pun diundang-undang dinasehati, diamanno, disiapno. Kalih napa lah umpami jatuh niku mboten sampai bahaya. Kalih dinasehati supaya mboten terjadi bunuh diri. Akhire sing bengok-bengok niku macam-macam. Ana sing bengok, medhun Mas. Eling Mas sadar, lha iki sae. Mas eling Mas dosa gedhe ku Mas sing bunuh diri. Patah hati, bunuh diri dosa gedhe Mas, medhun sae. Eling Mas iku kon ning akhirat disiksa lho. Sae. Tapi wonten sing nyuwara benten. Lho bunuh diri kok suwe ning ngono. Mboten. Wani apa ora iku? Kingisor, tingisor iku, Pak. Sing kingisor lu taruh. Wani apa ora, wani apa ora iku? Ditenteni atus duangu mulai enjing atau siap, Pak. Mboten bunuh diri. Tapi teng dhuwur tau. Iku tenanan apa ora? Wani mati apa ora? Akhire walhasil bunuh diri. Akhirnya menjatuhkan diri dan mati. Astagfirullahaladzim. Na'udzubillah min. Siapa yang berlumuran dosa? Dua orang. Sing bunuh diri ke dosa besar. Sing mujuk-mujuk iwau ke dosa besar. Derek berlumuran apa? Darah. Sebab mujuk-mujuki barang barang elek. Jadi lidah nek mujuk-mujuki barang elek berlumuran dosa. Lidah mujuk-mujuki bunuh diri berlumuran dosa. Niki terjadi. Mula teng Al-Qur'an. Lidah niku bahasa Arabe napa lisan. Leres nggih? Lisan teng Quran disebut ping 15. Ping pinten? 15. Mungkin itu.
lisan, lisan itu disebut baik 15. Jamak saking kata lisan al-sinah. Al-sinah. Al-sinah niku ping 10. Dadi nek lisan ping pinten? 15 kali. Nek al-sinah ping pinten? 10. Dadi lidah ting Al-Qur'an, bahasa, lidah, lisan, al-sinah ting Al-Qur'an 15 karo 10 pinten? Serangkung. Sampai Al-Qur'an mengangkat tema lidah 25 kali. Bekas lidah tok. Subhanallah. Jadi jenengan ngarang buku bab lidah ning Qur'an. Nafsiri lidah niku wis sak buku dhewe. Antawisipun ning Qur'an ana ayat lisana sidqin. Waj'al li lisana sidqin. Apa niki? Lisana sidqin. Lidah sing bener. Lidah sing omongane bener. Napa? Dikir. Lisana sidqin, lidah yang benar. Mulang madrasah. Lisana sidqin. Ngaji lisana sidqin. Solawatan lisana sidqin. Maca Quran lisana sidqin. Dongakno putu lisana sidqin. Jujur lho. Nek ibu-ibu nek dikeki duit blonjo wong lanang susuk luweh dibalekno lisana sidqin. Dikeki blonjo sedina 200.000. Ana luwean balekno 300.000. Lisana sidqin, lidah yang sebenarnya. Moco tahlil lisana sidqin. Moco burdah lisana sidqin. Punah sampeyan kula uripe nek iso iku uripe iku ngamalno lisana sidqin. Aktivitas lisan bener. Kegiatan lisan sing bener-bener. Aja koyo bapak-bapak sing dengane ngrasani wong. Niru ibu-ibu. Niru ibu-ibu sing jarang rasan-rasan. Termasuk lisana sidqin, lidah yang sebenarnya. Kejujuran. Jujur nek wejo kula urung ana wedange. Niki iki lisana sidqin, jujur apa adanya. Lagi digulung teh kok ngono lho. Mbah sapa. Niki sih celumat mbah. Lisana sidqin, lidah yang benar. Oh, tak gambar lidah yang benar. Kanjeng Nabi niku gak tau bodoni babar pisan. Wong nek bodoni, ngalim bodoni. Niku cara Imam Bukhari rawi sing gak soleh. Bahkan Imam Bukhari bodoni kewan iku resane gak sore. Nuwun sewu. Imam Bukhari pernah badhe mondok. Imam sinten? Bukhari badhe mondok ning siji kiai ahli hadis. Bayangno, ahli hadis. Muhaddis. Sing dicalono gurune Imam Bukhari. Kredibel. Ahli hadis yang kredibel, Pak. Boten tingkat modin. Apa nek kok tingkat guru madrasah madrasah boten. Niki calon guru Imam Bukhari, Pak. Imam Bukhari berangkat mondok golek kiai sing ahli hadis. Akhire sowan kiai ini
pas kiai niku nembe makani kewan. Kewane diumpuli. Mangan. Kewane dikei mangan. Tibane ora ana makanan iki bodone. Dadi kei dedek ning gone kewan. Kewane dikudan. Mangan. Mudan kewane ngekei pakan. Wedhus mbok pakan sapi, mbok pakan unta. Padahal ning kono ora ana pakanane. Imam Bukhari kasih tomodok senajan niku alim. Senajan niku ulama besar, aku pamodok. Sebab wis gelem bodone kewan. Iki rawi sing gak sahih. Bohong. Senajan berbohong karo kewan. Jenengan nate mboten bodone kucing. Niku cara Imam Bukhari wis gak ulama sing sahih. Akhirnya Imam Bukhari membatalkan diri kondur boten sias pondok dateng kiai kalau saking gulai ulama seju jujur pun termasuk jujur niki lisan asitin nyuwun sewu jenengan nek apal Quran dikonsemakan uang iku aja mbok akali lho ya. Dikon semaan uwong sak katane. Sing slawi jus mbok waca ning omah. Sing nyimpen jus mbok waca ning majlis. Kecuali nek wong rido. Wong rido gak apa-apa. Le, aku bu udang kata apa dia? Gih ustad. Anu yang sen selalu jus tak wotronin di rumah ya. Sen lima jus ni kini yang tidak sesuai. Kamu boh. Tapi nek bodoh ni bahaya. Bahaya. Termasuk meneh lesan sen jujur. Lesan sing jujur. Jenengan nate mboten dagang. Barang ora patek ora apik mbok lem-lem. Pernah apa? Wedhus loro ya mbok tawak-tawakno. Kudune cerita nek wedhus iki bolak-balik loro. Sepeda motor wis rusak ya. Budal kaya kudu cerita ini sepeda motor harus nabrak yang itu cerita apa? Apa anane? Ini kejujuran lisana sidik nomor loro ning Quran alsinatin khidat lidah-lidah yang tajam nah ini pak bahaya menangin alsinatin khidan lidah-lidah yang tajam anggere wong gak cocok karo lisane ana sing gelo disombongi ana sing gelo didu ana sing gelo difitnah ana apa gak ini orang yang lidahnya selalu bahaya nyakiti wong adu-adu engko karo kono nyombongi wong engko karo kono menghina wong pokoknya lidahnya gak tau enak setiap hari lidahnya melukai orang nyakiti orang ojo sampai ibu nggih ojo sampai gadah lidah setiap hari menyakiti tiang jenengan kalih moro sepuh lidah yang sudah nyakiti mertua senajan mertua lomong jenengan tetap apik senajan mertuanya lomong jenengan tetap hormat senajan lomong gini apa betul ojo mbok rasani mertua saya pedih
lisan sing apik. Kulo kei contoh e, lisan sing tajam keras, ngedu-ngedu, ngelek-ngelek, menghasut. Jadi ku gak ono gunane. Kulo kei contoh. Kaji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menikah nanti melampah lewat kuburan. Ono kuburan lorong disiksa kabeh. Kuburan lorong itu mayite itu disiksa kabeh. Goro-goro nopo sing siji nek nguyuh gak menjaga najis. Napa? Nek nguyuh gak menjaga najis. Misalnya boten cewok. Niki nyebabno siksa kubur. Utawa cewok tapi tetep najis ora resik. Nyebabno siksa kubur. Niki mayit siji. Mayat sisi disiksa krono penggawiannya adu-adu. Krono penggawiannya apa? Adu-adu. Kadang Nabi lewat, ono kuburan, disiksa sisi krono urusan, nek muyuh gak tahu menjaga najis, sisi mayite penggawiannya ini, lesane tukang adu-adu. Ngedu metuwa karo besan. Jenengan gadah besan keng Cirebon, keng Madura, keng Jakarta, nginep minggu ini kita matang ini Duko Sekti. Nginep rong dino mbok sugati apa ini besan. Eh opor ayam terus bene kotak gandeng presto belana lene umpama nginepe sampai 12 dino bi besan nginep 12 dino gak nggowo gawan apa. Kira-kira buk masak mewenak terus bos cerempet. Apa budungan aku ndak boleh. Lagi kulo gadah kanca pak duwe mantu. Mantune niki duwe dulur pak. Dulure mantune dodolan pegel kulo. Ini lo bingung ini maksudnya apa pak lo gadah mantu ini dulur-dulurnya mantu pulau ini dulang teng riki lo terwaksul-waksul ini lewis pinten-pinten pak sampun setahun dulang kok setahun setahun pak. Ya Allah, gini kilo guru-guru, sing nyebang no tukaran sini, besan karo be, mantu karo man. Ipe sing suge, mantu suge dilem, mantu sing gak duwe gak dilem. Lo gini kilo lidah sing marak no tukar. Anak sing siji dijanjeni. Sok tanah pojok kidul iku sing amba nomi te gedang ana jatine 20 ana wit randune 40 iku pek kuwe sing diomongi anak siji tok sitoke ra diomongi bakale anak tukaran mboten tukaran pak sebab napa wong tuwa janjeni harta dateng anak wong anak iki bakale entuk warisan kok dijanjeni harta kaya hibah kaya wasiat. Lah wasiat dari waris. Nek wis untuk warisan wis gak usah mbok janji-janji kecuali mbok janji kabeh.
sok nikmati ki kue ki kue ngono wae yo ora apik wong urung mati. Gino ngoten. Apa meneh anak limo sing diomongi siji sitok. Sok anu to ya, toko sing arep iku tiba kue, tambak sing ono ya kue. Lah iku Pak, salah sing ya tiba kue kabeh. Lha wong tanahe sak kedok janjine pirang pirang iki. Akhirnya tukaran wong tua mati, anak karo anak ngedum maris, sing siji mengklaim iki bapak biyen janjine ning aku. Iki yuweku, iki yuweku tukaran. Iki goro-goro lidahe wong tua, wong tua kliru. Ana sinatul khidat, itu lidah yang tajam, berbahaya. Nih onok lidah. Lidah niki nek meneng niku sae. Ulama biyen ngarang kitab pirang-pirang sampai ono kitab As-Somtu. Diam. Kitab judulnya napa? Diam. Karangan Ibnu Abi Dunya As-Somtu artinya diam. Lu ono kitab jenis As-Somtu diam. Ana kitab napa niku uskut la takul, diam jangan bicara. Saking uskut la takul, diam jangan bicara. Kok pengajian lho paling mantengan ibu-ibu. Nek wong lanang kan ngrumawi omong. Nek ibu-ibu kan manteng. Gak ono sing ngomong-ngomong nek pas mulai kabeh. As-sabtu diam. Lho niku wong ning ahli menengan. Masyaallah. Dungane biasane mandi. Wong ning ahli menengan. Lho saya tak kei contoh. Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Zil Ahmad bin Hanbal. Ditekani seorang ibu wonten mak-mak wonten rawuh sowan dhateng Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad, anak kula dipenjara. Dipenjara kali tiang kafir, ditahan. Anak kula ditawan, ditahan kali tiang kafir. Dungakno mugi-mugi saged lepas. Saged mangsul. Imam Ahmad dungluk meneng mawon. Ora ketok ndonga. Ora ketok napa? Ndonga meneng. Ketok meneng. Wong e milih mulih. Gak rumangsa didongakno. Tapi tok omah gak sedelok anake dugi. Sebab napa Imam Ahmad meneng menata ikhlas. Aku dungane gak diketok-ketok lah. Ngone diketok-ketok no terkenal dungaku mandi. Ngone terkenal dungaku mandi jadi gak ikhlas. Uang yang kadung terkenal dungane mandi akhirnya gak mandi. Sebab pas kadung dipuja-puja dungane mandi terus terganggu ikhlasnya. Ini tuh pahamat, betul-betul. Jadi kian bain dungak no wong mau si anak ini tahan tiang kafir di dungak no tapi gak nyetok no dungak no. Meneng ketok meneng tok. Ibu wau kondur gak sedilok putrane dugi lepas ucul. Berkah didungakno Imam Ahmad. Tapi betul-betul saya ngerti nih Imam Ahmad sedungakno. Gak diketok. Supaya apa? Supaya ikhlas. Meneng ben gak ngetokno. Dia bae dungane apa? Mati gak kaya sampean kula. Urung mati wis njaluk tarik. Karena mau gak ini? Nah ini kini Imam Ahmad yang buat. Ini ku diam. Masya Allah. Misku lesan ini. Ikan terakhir. Waktu mulai kisah. Al-Yafi'i. Al-Yafi'i ini ku gadai kumpulan
khusus keramate wali-wali sing panen-panen. Jenenge Raudhur Royahin. Kitabipun namipun Raudhur Royahin. Niku kumpulan keramate wali-wali sing wis di luar nalar. Sing panen-panen. Jenenge Raudhur Royahin. Karya Al-Yafi'i Al-Isjara. Nah, wonten setunggal kiai, wonten setunggal ulama, siji dina teng kuburan, Pak. Wonten kuburan teng jerone niku ana swara digebuki. Swara napa? Digebuki, Pak. Ukuli. Gebuki, ukuli. Dan sedilu wonten segawan medal, Pak. Napa? Segawan. Segawan ireng niku medal sama jero kuburan. Kharaja kalbun aswad. Id kharaja kalbun aswad. Kiai lewat ning kuburan. Ana swara ning jero kuburan digebuki. Wantepi, duwantepi. Gang sediluk wonten anjing keluar dari kubur. Keluar. Kharaja kalbun aswad. Keluar anjing hitam dari kubur. Ditanya oleh kiai tadi. Di anjing. Sing disiksa mau mayite apa kuwe? Di anjing. Sing disiksa mau mayite apa kuwe? Jari anjing ini. Boten sing disiksa niku kula. Ternyata gak mayit sing dipukuli. Sing dipukuli gak mayit, mboten kula sing dipukuli. Tugas kula niku menghukum mayit, menyiksa mayit, tapi mayite gak sido disiksa, karena mayite iki lidahe kulino maca Yasin. Lidahe niku penuh dengan tahlilan. Yasin, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Wa'fu anna wa'fir lana, Warhamna wa'fu anna wa'fir lana, Subhanallah wa bihamdihi subhanallah, Bil'adhim sholawat. Penuh dengan bacaan-bacaan Yasin dan sejenisnya. Yasin wa akhwatuha. Ono Al-Ikhlas, ono An-Nas, ono Al-Falaq, ono awal surat Baqarah, ono ayat kursi. Lidahnya orang ini penuh dengan bacaan-bacaan itu. Maka saya anjing yang akan menyiksanya justru dipukuli. Duribtu waturidtu. Saya yang dipukuli, saya yang diusir. Duribtu waturidtu. Loh ini Pak, mula tahlilan itu harus api-api amalan. Wong gelem tahlilan itu harus api-api nopo amal. Apalah gampang no husnul khotimah. Mula saya itu wong tahlilan-tahlilan itu sangat-sangat sunnah. Soalnya wong ahli tahlilan menikam pun terlatih, tedrib, pun mumarosah, pun terlatih, pun tedriban, terlatih. Akhirnya malakah, malakah ini pun refleks-refleksnya langsung tahlil. Begitu mati, nyawa dicabut, kapan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kapundut. Sebab kulino tahli, tahlilat. Mula nek tahlilat si kusuk nih, botol seharap-harap dekat. Pepeh si mati wong suki. Si tahlil buk. Soaliku ono saromi. Ono rukoi ditambah duit 1 juta 1 juta iseh super nih sakdus lengone telung kilo berasih setengah kita sekuat gowo sapa sing teko tuk tapi nek sing tahlilan iku mewah gak duwe ya Allah Gusti wis gak duwe. Ate udan deres, lampu mati.
terus ora do mangkat, ustadz yo ora melok mangkat, guru madrasah yo ora melok mangkat. Ojo kudu mangkat. Nyuwun sewu nggih, kula boten cerita amalia kula. Kula niku nek diundang mater, diundang talin, niku nek yang boten gadah kula utamakan. Sampai acara penting-penting sering kula batal. Acara luar Jawa, acara foto tonggo banget gak duit mantu, oh tadi pulang batal acara duduk aja, acara Banyuwangi batal iki sih berjari di lepul hakul jiwar hai tonggo sakit bungai iki, bungai saat iki tak tekani, bungai paham ini ku cuma badi kula pamena mboten pantes. Cuma kula dicontoh eh bek nang gitu. Wal jalil dil qurba wal jalil junub. Tonggo parat pake tonggo sing an. Wal jalil dil qurba wal jalil junubi. Wasahibi bil jambi. Masya Allah. Mula kulino tahlilan akhirnya tiang ini kibotan situ disiksa soalnya lidahnya penuh dengan bacaan-bacaan sholawat, penuh yasin, penuh bacaan-bacaan dikir. Mula besorasa sama dalil-dalil aneh, pasti dalil ruwet-ruwet, tahlilan itu sunnah roh, sunnah rasul yang dikemas oleh ulama, diambil dari beberapa hadis, digabungkan jadi satu. Jadi ini sunnah roh, sunnah rasul. Mula alhamdulillah, tahlilan diuripno saat itu kantinnya ben husnul khotimah. Ngatain ya, tahlilan diuripno saat itu niyate bekno ala diri husnul khotimah. Bon. Kulo moco. As-Sayyid Habib Zain bin Ibrahim bin Sumed Madinah. Bib tak terpanggil. Habib Zain bin Ibrahim bin Sumed bin Zain bin Sumed Madinah. Guru ahli sunnah dunia sekarang. Setelah Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki. Kali putrani Sayyid Muhammad. Termasuk muhaddisud dunia. Ini ku ipar benar-benar kari Habib Umar bin Hafid. Habib Umar bin Hafid, Habib Zain bin Smith Medina. Ini ku ipar peripeyan yang benar ipar. Dan terus ini ku lahir Jakarta. Lahir Jakarta. Terus apa? Lahir Jakarta. Lajeng apa? Mukim di Medina. Di Jakarta 14 tahun. Nah, kiamai nulis kitab namanya pun Al-Futuhatul Aliyah Fil Khutabil Mimbariyah. Kitab tentang kumpulan khutbah dua jilid, bagus sekali. Dua jilid, kula ulangno anak kula sing barep sorokan kali kula khutbahipun Hamzah sing Habib Umar sampun khatam anak kula Al-Ittisalat Ittisal karya Habib Umar bin Khattab. Ini istoran apa? Khutbah pun Habib Zaid bin Ibrahim bin Sumayyah. Dan itu diceritakan apa? Ada orang mati pak. Ini aku gak bisa ngomong la ilaha illallah. Isane kok duit tambah, duit tambah. Tapi bahasa Iran yes darbah betul-betul. Bahasa Persi duit tambah boten apa? Boten caget la ilaha illallah sebab apa? Ternyata rentenir badai pecah itu gak bisa menin la ilaha illallah. Mau duit tambah, saya mati pak. Ya ilah itu lama terus. Bosok jawab ni, duit tambah, corok gampangan ini.
Tapi ini basa Iran. Kula strategi supaya basa Iran ini basa Persi. Yes, terbah dengan mereka. Ini ditulis kali Hamzah bin Ibrahim bin Subed Madinah. Ini ku lesane jadi gak terjaga, Pak. Saya wayang nanti, sebab kulitannya jaluk duit tau. Tau. Masya Allah. Eh, terakhir, Pak. Terakhir terus ya. Saya wis teko nggih dadi kula tutup nggih. Saya mung dugi golekno nggih. Mriko lho. Iki buru panis lho. Wonten iki, wonten keterangan. Kitab namanya Uqala'ul Majanin. Ana kitab Uqala'ul Majanin. Orang-orang gila yang cerdas. Nabi pun uqala ul majanin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh rawihul gulub ta'idzikra. Kowe nek kepengin tahlil dikir winu dikiran lidah. Iku kudu atimu burahno. Saya setuju, Pak. Wayah ruwet dikir kacau boten. Ruwet berarti ya mau saya wedok ngimani. Ustadz berarti wamu diunen-unen saya wedok terus ngimani. Qul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq minal jinnati wan nas. Bisa keliru soalnya lagi omong berdi gembrang-gembrang karo sing niku imami iso error, iso error sampai wonten kita bahas error-error karo jawab sing wedok niku wonten kita wonten sing alit sofahat wonten sing aktif tunggal jadi besar khusus kumpulan ulama-ulama sih sering diamuk sih gitu. Lo pelajari Pak. Kau seorang ini tak pelajari. Tapi orang tak jelas kok sendiri wong. Wong ini betul saya. Nabi-nabi ulama lagi. Kecuali niatnya kulo ngelem ngatus Syekh Ahmad Arifai. Kulo jelas lo. Jadi wong berarti amuk sih gitu. Ngimami bahaya. Sok liru tahlil sok kacau. Tahlil bisa kacau. Tahlil mandek. Wa'fu anna wa'gfir lana. As-salatu jami'ah. Ujung-ujung apa? Laya wa'gfir lana wa'fu anna wa'gfir lana warhamna. As-salatu jami'ah. Loh, kodok. Traweh barang. Sebabnya berdiamu sing. Bahaya. Mula kanji Nabi sallallahu alaihi wasallam dikutip di kitab Uqala'ul Majanin, orang-orang gila yang cerdas. Ini kono hadis rawihul gulub ta'i wa'ayai ay tafham ad-dikr ta'i dikra rawihul gulub seneng no hatimu, hatimu pas seneng fresh bunga ta'i dikra. Kau dikirku bisa mudeng. Kau dikirku bisa mudeng, bisa menghayati. Bisa merenungi. Bisa dauk, bisa merasakan. Sebab apa? Pas hati ini buka. Tapi ini pas hati ini ruwet. Dia mau sewedo awak loro. Gak nyekel duwe. Mertua merdidirakan. Isa diwusui ipe ini. Dua tonggo hati angguriku. Selep kelompok. Pinggirnya penggergajian kayu. Ngarepnya bakul kaset. Guriku penggergajian kayu. Sebelahnya selep kelompok. Ngarepnya bakul kaset. Nah, terus
sebelahnya teh apa sebelah itu? Oh, tukang son. Buah tetap itu tukang son kan. Masa jajal-jajal buah tetap son. Gitu. Jarak ayo. Tak indikro. Untuk loro. Rawihul kuruk tak indikro. Seneng mengatimu. Dan gue nek dikiriku mudeng. Gue nek dikiriku segitu. Orang nek. Orang tahu motong, tekone telat, angger teko waya amin, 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 amin. Pas berkat metu, wong lagi teko. Moniku nek bisa video gak popo bar, tapi nek kerekot dititahin uang. Kok dititahin? Uang yang teko kok telat tuh. Lah iya ya, dititahin uang nek. Nek telat pisan pindu lah popo. Akeh-akeh ben telu ben lima lah ya kamu. Tapi nek ben 18 terus telat terus. Akhirnya dititahin wong. Wong kini teko kok telat. Kecuali Tufaili. Tufaili ku wong sing ora tau diundang teko terus. Andro no manten teko no prasmanan teko mangan-mangan teko. Gak tau diundang. Wonten. Namanya pun Tufaili. Wadah. Hidup parasit. Ini hidup parasit. Dan nah, ngomong itu ya. Wah, Tufaili itu nyiapno dalil-dalil yang bisa makan. Khusus dalil-dalil yang bisa makan. Bisa makan. Disiapno. Kalau kita di hadis-hadis yang rawinya tinggal Tufaili. Khusus tinggal senjatanya orang yang gulik makan. Golek pan, ya Allah. Atenye, mugi-mugi barokah, manfaat, husnul khotimah. Lan lesan kita mugi-mugi terjaga ye, sing bakas api-api. Ambil pejabat yo cerita, umpama gak seneng lo, yo gak usah nyatat, gak usah ngelem. Paham ye? Wong kowe gak seneng yo wis gak usah nyatat, gak usah ngelem. Paham? Ora perlu ngelek-ngelek kono ngelek-ngelek umpomong isok nasihati tapi privasi dijaga, dijaga kehormat, kehormatan. Gak usah nyebut nama, gak usah nyebut jenenge wong. Nek nindir aja nyebut jenenge apa meneh nek nyebute cetok. Kula mboten nyebut kok, cuma wong niku omahe madhep ngidul, arepe ana wite jambu, jate kuning. Sebelahnya sekolah yang ini ku jenisnya nyebut no. Tak iya senajat jenisnya orang bisa sebut no. Ya Bip, matur suwun Bip, luang kaputin jadi transparan dulu ya. Mungkin dilajengkan kare Habib Muhammad bin Yahya ya. Ini sak marga kare bimbrut dulu. Nah ini sak marga Ali bin Yahya Jakarta yang menulis Al-Kisah. Al-Kisah itu bukan wartawan, sahib sama kita, penulis buku saya nyepengan perpustakaan khusus Ahlul Alamin, perpustakaan yang betul-betul perpustakaan khusus Habaib di Jakarta. Namun pun Habib Ali bin Yahya menikah penulis itu loh, penulis buku Al-Kisah, Al-Kisah ini sahabat ulo dahulu, sahabat baik. Alhamdulillah. Mungkin lebih nyahya. Penjeningan ini pun bin Muhammad, bin Rutin, satu marga, bin nyahya. Gigi kenal salam baru kaipun. Poro Habaib, poro Sayyid, poro Sajah. Wis dilestari, no, wong Jawa ini terkenal api. Wong Indonesia ini terkenal api. Senengane dikir, senengane tahlil, senengane sholawat. Mudeng orang mudeng ya sih bapak. Wah Indonesia saya lebih mudeng orang mudeng loh. Tak rumah orang yang tahlilan yang makom-makom. Amin. Amin. Ustadz ini dulu ya Allah mungkin kulo sakit kaji pula balik. Dulu ini mungkin ya amin. Padahal Ustadz ini dulu gak tahu lah itu loh. Tak rumah
tapi batin piye apa? Terus wonten yang dungo tinggi ini makam, ya Allah, mugi-mugi kula saged ziarah ilal Makkah wal Madinah karrah ba'da karrah marrah ba'da marrah bulak balik saged kaji jama'i rabbis amin. Mugi-mugi kula saged bangun yayasan kula tingkat tiga amin. Mugi-mugi kula saged tumbas Suzuki. Mugi-mugi kula saged tumbas Innova Alphard. Amin. Lah iya, ustadz kok ndonga awake dhewe. Iku padahal ziarah kaya gratis. Pak iya ya. Iki jenenge cara Roma Irama, cara Roma Irama terlalu. Pak iya, cara Roma Irama napa? Terlalu. Terlalu. Pak iya ya. Aja lah tuh. Ndonga awakmu, ndonga awakmu tapi ndonga kok ngakehi sih. Rombongan iki sing nyogok kuwe sing nyogok ustaz loro nang bayi anak iki ya iki kudu didurakno tapi nek durakno ya syukur ya ya Allah mugi-mugi jamaah iki dados nabi sedoyo ya rabi ndonga kok kaya kode kita ya ra bener ya iki ndonga sing kebat le kebat lewat durakno sing entah lumrah sing bener sing masuk akal nggih. Mugi-mugi barokah sedaya nggih. Insya Allah mungkin kepagi dina Jumat kawula sowan dhateng Yai Mujib Soleh. Khalbah Soleh. Tayu nggih. Khalbah Soleh tayu bijing. Jumat nggih. Jam kali nggih. Insya Allah kawula sowan menika Pak Lik paman kawula. Terus kenwanipun Yai Mujib nggih adik kandung kali ibu kula. Lahiraken Gustadif. Terus Gustadif kali ku adik seru di sana. Ibu-ibu kali bapak pulon adik kandung. Alhamdulillah mungkin kita asal baru kaya ulama-ulama, wonten Mbah Soleh, wonten Mbah Salam, wonten Mbah Siron, wonten Mbah Tuna, piatun-piatun agung. Kita niki sak dermo, wonten Mbah Nawawi, wonten Kiai Ageng-Ageng, Kiai maksudnya agak guru apa? Adiman disama maksudnya kiai agen itu ya ini aku kurang nanti mau definisi kiai agen ulama alim yang sedep mulai ngaji niku du'ia adiman disama dipanggil orang besar di langit paham ya? Atus Mbah Soleh, Mbah Mahfud, Mbah Dullah, Mbah Sirot, Mbah Wi Pak, kan yang alim kata habaib-habaib ini ku adiman disana piantun-piantun agung begini lah langit lawak diwin ini sabdulmo untuk kecipratan berkah barokah lah ini sosidik-sidik ini sosidik-sidik terus pokoknya nek airin lah ya nek wayang berdiamu itu aja kesusu ngimah ngimami ku malah error kabeh malah kelirak-kelirak-kelirak. Ini mami ini sekelirah-kelirah. Sudah berarti apa sih? Itu, ya sebut. Adik saya itu tuh apa sowir. Ya. Akhirnya sing. Sing seranak ini mami sekelirah-kelirah. Lu mulaku sekelirah-kelirah. Mulaku sekelirah-kelirah. Ana masjidun. Ana kursiun. Bisa berikutnya. Wes rasa tak tutup lagi. Cukup nggih. Mugi-mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma kunna na wa la takunna alina. Allahumma bi yadika alkhair bi yadika alkhair bi yadika alkhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.